Nggih, ra kepanggih. Panglimbang 5 menit dina Selasa Pahing tanggal 13 Desember taun 2025. Kapethik saka Injil Matius bab 21 ayat 28 tekan ayat 32. Perkarane mono amung ana wangsulan nggih, nanging buntute isa dawa tur ya gawi gelo. Tembung nggih tegese ngerti lan paham marang apa kang didhawuhake. Tembung nggih uga ngemu kasaguhan nindakake dawuh kang wus kamangerteni mau. Kanggone kang paring pakon, wangsulan nggih ngemu kabar becik bab pakaryan lan asil karya kang dikarepake. Mula rikala kang nyaguhi nggih ora tumindak, iba mendelong ati kang paring pakon utawa parentah. Waosan Injil dina iki ngemot rong jenis manungsa kang padha-padha nampa dawuh. Kang paring dawuh yaiku Allah Rama ing swarga, kang ing pasemon sinebut Bapa. Manungsa jinis kapisan yaiku cah mbarep. Ing kene cah mbarep kepingin nggambarake para imam kepala lan pangarep bangsa Israel kang sacara teori padha luwih ngerti lan paham paugeran Toret ya pakon dalem Allah. Saben wektu wong-wong mau kejaba padha gegulang paugeran Toret uga padha kanthi saleh nindakake pangibadah katur Allah. Ananging wong-wong iki tumindake amung ketuk ing mangerti, ora ketuk ing pakarti nindakake dawuh apa kang dimangerteni. Marang Santo Yohanes kang genah-genah rawuh martakake laku pamartobat, amrih wong bisa caket lan karenan ing manah dalem Gusti. Wong-wong iki ora dipadha percaya. Dina manungsa kapindho kang ing waosan sinebut anak ragil, yaiku para panarik pajek lan wong wadon ala. Kaanggep ragil marga ngelmune kang ora sampurna. Kaanggep ragil marga kepanggih Gustine ya keri-keri utawa malah kepara keren-keren. Nanging kang keren-keren ora teges koret-koret. Marang kang keren-keren tinemu mustikaning kapitayan. Juru mupubeya lan wong wadon ala kang sakawit banget menikmati tumindake kang nerak angger. Kadudut kanggo martobat saka pamartane Santo Yohanes lan Gusti Yesus. Mula wong-wong mau kang antuk kanugrahan jaminan bakal lumebu ing swarga. Wong-wong mau kang bisa nambani gelo lan kuciwane Kanjeng Bapa ya Gusti Allah piyambak. Ing pasemon wedhus ketriwal, Kanjeng Bapa ya Sang Pangun bakal nganakake pesta Andrawina ngriyayakake bali lan martobate si wedhus ketriwal. Saka pasemon waosan dina iki bisa kadudut piwulang menawa ora cukup para pendherek dalem Gusti Yesus sumaguh kanthi wangsulan nggih. Menawa iki kang dumadi, para pendherek dalem Gusti iki ora beda karo para imam kepala lan pangarep wong Yahudi kang kacelathu dening Gusti Yesus. Nanging para pendherek dalem Gusti liwat pamartane Santo Yohanes Mligine sarta pamarta kabar kabungan dalem Gusti Yesus mrambahi tinimbalan kanggo martobat nadyan sajak uripe wis katon tumindak becik. Saben dereme suci para pendherek dalem Gusti padha nampa lan ngakoni ngilmu becik kang kababar dening Paduka Rama. Saben gegulang kitab suci para pendherek dalem Gusti Yesus padha nampa kautaman-kautaman kabecikan saka Allah piyambak. Ing wektu iku uga para pendherek dalem Gusti kasampiran ayak nindakake lan mujudake dawuh dalem Allah jroning urip padinan. Gusti tentu banget ing rena kagungan putra kang padha nindakake pakon-pakon dalem kanthi becik. Para tresna pelem kinasih, martobat amrih pantes cecawis mahargya rawuh dalem Gusti tetep dadi pesen wigati saka waosan dina iki. Martobat ora amung kandhek ing pikiran lan guneman, ananging uga jroning tumindak mareni pakarti ala kang cengkah karo karsa dalem Gusti.
Suwawi sami munjuk. Kunjungan dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados yang mula buka samenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjungan dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.